kalau dilihat dari teksnya sing nanggon waqta ubadalun minta iliftial iku bisa min solia minan nar. Diambil dari kata solia minan nar. Solia manane ngalap anget sapa wong binari kelawan geni. Bisa seperti itu. Itu lenturnya nahwu. Bisa juga kalian baca kayak gini. Ya, pengertian tastolun maknane iku man wong solia kang ngalap anget sapa man binari kelawan geni. Itu bisa. Ya, itu lenturnya nahwu manane kan kembar. Lafal tastolun diambil sekang lafal solia. Binar. Solia maknane ngalap anget sapa wong binari kelawan geni. Sama dengan ini apa tidak, coba kalian rasakan. Tastolun iku maknane padha karo man wong maksude solia kang ngalap anget sapa man binari kelawan geni. Sama enggak? Padha ora? Padha. Itu lenturnya nahwu. Kalau kalian menggunakan nahwu seperti itu bisa model 2 min solia atau man solia. Itu bisa cara maknanya iki. Terus lagi di syarahnya ada keterangan untuk lafal illa man iku mane dadi mubtada. Khabare nang di fa inni ghafurun. Nah ini kan ora ditarkib wis pokoke illa man kejaba wong. Nah iki nek cara syarahe ana keterangan tarkib dari illa man kejaba utawi wong ngono tok, terus iku fa inni. Ya, tetapi kalau orang yang zalim lalu dia istilahnya kejelekannya dia ganti dengan kebaikan, istilahnya taubat, maka sesungguhnya aku zat yang banyak memberi ampun. Ya, ku nek cara tarkib nang kene ana keterangan ngono mumpung ono. Ya, nek ora ditarkib ya kaya wingi iku. Nek ditarkib illa man kejaba utawi wong, mananya yang lain enggak berubah. Manane lakin man tetapi utawi wong mulane ana syarai lakin itu. Ya. Fa ini dadi khabar iku fa ini. Oh, tambahan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi 'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Selain Allah memerintahkan kepada Nabi Musa untuk melemparkan tongkatnya yang akhirnya menjadi ular khafifah, di situ ular sing lincah banget. Ya bisa mungkin cilik, bisa mungkin gede sih. Wong jenenge lincah. Tapi rata-rata nek ular kok bisa lincah apa ya ora pati gedhe ngono jan. Wong khafifah enteng. Tambah wong wedi banget. Banter sih. Di samping iku Nabi Musa diperintahke kon wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su' fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumih innahum kanu qauman fasiqin falamma ja'atuhum ayatuna mubshiratan qalu hadha sihrun mubin wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Wa adkhilan lebokno sira Nabi Musa maksude yadaka ing tanganira dilebok namung di fi jaybika ing dalem gulon klambira. Maknane jaib biasanya saku maknane, tapi nek ana maknane syarae tuqil qamisi tegese gulon klambi. Takhruj mongko metu. Iki bentuk mukjizat yang lain dari selain tongkatnya yang luar biasa. Alhamdulillah kok ya tongkatnya ora ditemu sapa-sapa, dihilangkan oleh Allah semuanya mukjizat yang selain Al-Qur'an. Yang abadi cuma Al-Qur'an gampangan.
Bayangkan nek upamane orang sekarang sampai menemukan tongkatnya Nabi Musa. Waduh, mesti disalah gunakan logikanya. Ya. Terus takhruj mongko metu apa yad khilafa launiha hale berbedani warnane yad. Jadi yang masuk ke apa gulung klambi apa jenenge bagian sana? Kerah baju ya. Kerah baju nggih. Gulung klambi kerah baju. Masuk di kerah baju aslinya jab memang saku biasanya manane, tapi iki lagi nang kene yang diinginkan tuqil qamis ya gulung klambi. Setelah masuk di kerah baju ya nanti keluar seperti lampu. Jadi warnanya putih, tidak seperti dikatakan orang terkena penyakit belang, enggak ya. Baydoa, jadi warnanya putih, bersinar. Minal udmati nyatane kelawu ya. Nek biasanya kulit kan warnane lah ya, kita ngerti upamane wong Arab ya kayak ngono lah warnane, kayak dewek warnane kecoklatan kayak gini. Lah ini kalau keluar dari kerah baju beliau Nabi Musa keluarnya ana terang lah, ngerti dewek lampu kan putih banget ya ora kan ngono mbok warnane. Lah ya seperti itu warnanya lah. Baydoa hale putih. Tapi min ghairi su'in saking tanpa elek. Elek maksudnya barosin tegese kaya penyakit belang iku. Baros. Ndak seperti itu. Laha kang iku tetep kaduwe. Laha kang iku tetep kaduwe yad syu'aun utawi sinar. Ya gesya sing gampangane blerengi ya, blerengi apa syu'a al basara ing peningal. Blerengi wis ngerti dak lah sinar mbok sampean ndeleng nek ngene mungkin sing ora terang banget ya isi mandan, tapi karepe mandan piye mripate. Blerengi ditulis engko blerengi bingung lho. Blerengi tau blerengi Rayan iki blerengi ngene iki ya. Kowe ndelok dadak ora kuat mesti ngene, mesti mata kita akan kalah. Nah, itu blerengi bahasane. Ya. Bukan redup, kita yang kalah loh matanya, itu namanya blerengi. Keblerengen mripate. Mudeng kok blerengi. Lah iya, blerengi. Nek matahari jelas lebih ya, lebih. Untuk mata kita ndak mungkin kuat lah. Wong lampu pirang watt 100 iki pirang watt wis mandan kudu mandan ngene nek delok. Sampai nek ngerti lampu-lampu nanggon acara haul biasanya lampu padang-padang montok nang tredegan. Lah, mungkin padangnya ngono iku sampai mripate keblereng. Blerengi mulane. Al basara ing peningal. Jadi tangannya Nabi Musa yang beliau masukkan di kerah baju beliau itu keluar seperti lampu yang sinarnya luar biasa. Mukjizate. Lah nek mung sekedar lampu lumayan kena padang-padang blerengi berarti padang banget. Iya, ya. Ayatan hale dadi tondo tegese mukjizat termasuk. Fi tisni ayatin ing dalem sanga pira-pira ayat atau bukti. Maksudnya mukjizatnya Nabi Musa termasuk 9 itu 1 ya adalah beliau mempunyai tongkat. Yang kedua termasuk lagi yaitu tangannya kalau dimasukkan ke kerah baju beliau maka muncul seperti lampu yang sangat terang benderang. Ya. Mursalan hale diutus biha kelawan tisni ayat. Jadi termasuk nabi sing mukjizate manten akeh dewek niku Nabi Musa. Ya. Diutus kanthi nggawa tondo atau mukjizat mengsopo ila Fir'auna maring raja Fir'aun wa qaumihi lan qaumi Fir'aun. Ya, wa qaumi lan qaumi Fir'aun. Innahum sak temene Fir'aun wa qaum ya, Fir'aun dan kaumnya
iku kanu ana sapa Fir'aun wa qaum iku kauman. Dadi khabare kanu kaum fasiqin kang padha fasik kabeh. Jadi memang sebenarnya kalau yang namanya dakwah terhadap orang yang belum dapat hidayah itu aslinya dakwah. Ya. Jadi kalau istilah yang tepatnya mungkin ya nek wong pidato nang sijine acara ya mungkin sebutannya bukan dakwah ngono. Ya. Ngaji bareng apa piye ngono. Lah wong imane wis ana lah ya. Ya bukan dakwah, harusnya dakwah ke orang-orang yang memang belum mempunyai iman. Kayak Nabi Musa diperintah nang Gusti Allah kan dakwah maring raja Firaun yang jelas-jelas bahkan mengaku Tuhan, ya. Jadi ada tantangan loh, ada tantangan. Ya. Nek sampean aku dakwah nang kesugihan. Dakwah apa? Acara Isra Mi'raj. Biasa-biasa saja. Mesti ya malah podok salaman menyucu mungkin seperti itu ya, tidak ada tantangan sama sekali. Beda Nabi Musa ngajak Fir'aun sak kaume ditentang-tentang temenan ya. Falamma ja'athum mongko semangsane nekani ing Fir'aun wa qaumuhu apa ayatuna pira-pira ayat ingsun tegese mukjizat ya, mubsyiratan hale apa madangi ai mudhiatan tegese madangi wadhihatan kang pertelo ya wis genah lho, genah itu. Kalau sihir ndak seperti itu ya, sudah jelas termasuk tadi terangnya tangannya Nabi Musa setelah dimasukkan dalam kerah baju beliau itu luar biasa. Lah kok tetep gede ngomong kalu. Mongko padha ngucap sapa Fir'aun wa qaumuhu ngucape ngene. Hadza sihrun. Utawi iki iku sihrun sihir. Mubinun kang pertelo. Bayirun tegese pertelo. Zahirun tur jelas. Ya. Wah, sihir. Setiap nabi oleh Allah, rasul ya, khusus rasul, setiap rasul pasti akan diberi mukjizat yang sesuai dengan kelebihan kaum di situ. Kanjeng Nabi Musa mergo kaume iku sekti-sekti banget, Kanjeng Nabi Musa banyak ahli sihir, maka Nabi Musa diberi mukjizat yang bisa mengalahkan sihir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan waktu itu dakwahnya pas nang Mekah Madinah ngono iku ya, dengan kaum yang sangat ahli dalam mengolah kata ya, pinter sastra. Kanjeng Nabi diwehi mukjizat rupa Al-Qur'an yang sastranya di atas semua sastra ya, biasanya ngono iku. Nek orang ngono iku ya ora ngetok, ora terlihat kelebihan dari seorang rasul akhirnya. Jadi harus disesuaikan. Dilalah kabeh ngono iku. Ya, kabeh. Wis jelas mukjizat ditampilkan ya. Wis jelas kebenarannya, bahkan sampai yang cerita di surat kemarin itu ada Nabi Musa sampai menaklukkan pensihir-pensihirnya Raja Fir'aun, sampai pensihirnya juga sudah takluk ikut Islam, melu agamane Nabi Musa, tapi Fir'aun sak balane tetap kufur. Bahkan sampai mengejar Nabi Musa ya, sak kaume sing akhirnya ditenggelamkanlah Fir'aun. Watek ya, watek panjang, wateke atos. Wajahatu lan podo angas sapa Fir'aun wa qaumuhu biha kelawan ayatina. Artinya elam yuqirru, tegese ora mengakui sapa Fir'aun wa qaumuhu. Yo kena iya ya, wateke atos ya. Mulane ya, kalau kita kembalikan ke diri kita sendiri, mumpung
hati kita ora pati atos banget, ketika ada sesuatu yang kira-kira bisa membuat hati kita lembut, lakukan. Kalau bisa sedikit demi sedikit kita lawan yang namanya hal-hal sing marake kita aras-arasen males, marake atos hati nih. Kudu dilawan, jangan diikuti terus. Wa qadis taiqanat ha, lan teman-teman yakin ha ing ayatuna apa anfusuhum, pira-pira waqadis taiqanatha, ya bener lan teman-teman yakin ha ing ayatuna apa anfusuhum, pira-pira awak dheweke Fir'aun wa qaumuhu, maknane tayaqqanu, tegese yakin sapa Fir'aun wa qaumuhu annaha ing sak temene ayatina iku min indillahi, saking ngersane Gusti Allah, ya. Zulman krana nganiaya wa uluwan lan krana takabur. Jadi mereka menentang, tidak meyakini, maksudnya hati mereka tidak meyakini bahwa apa yang dibawa oleh Nabi Musa itu min indillah, dari Allah. Itu bentuk kezaliman mereka dan bentuk ketakaburan mereka, ya. Takabur gumedhe nentang bima kelawan barang jaa kang teko bihi kelawan gawa ma sapa Musa, Nabi Musa, ya. Jadi wajahatu iku kembaline zulman. Nah, kene ana keterangan utawi lafal zulman iku raji'un bali ilal jahdi, maring angase. Jadi angase Fir'aun sak kaume itu karena memang takabur, karena memang zalim, ya. Zalim, tapi akibat dari mereka melakukan kezaliman terhadap Nabi Musa, mereka akhirnya ditenggelamkan oleh Allah sesuai dengan cerita sebelumnya dulu, ya. Fa'dzur mongko ningalono sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad tu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira tingali kaifa iku kaya apa. Kaifa jadi khabar kana yang didahulukan, hukumnya wajib. Wis Jalfia yang ngerti, ya. Kaifa iku kaya apa, kana ana apa akibatul mufsidina, akibate wong-wong kang padha gawe rusak kabeh. Alati ya akibah, ya. Alim taha kang ngerti sira Kanjeng Nabi, maksudnya ha ing akibah min ihlakihim, nyatane dihancurke atau dirusake, maksudnya ini ditenggelamkan berarti. Min ihlakihim, nyatane dihancurke atau ditenggelamke Fir'aun wa qaumi. Lihat akibat dari orang-orang yang berbuat kerusakan. Wong kon padha nyembah Gusti Allah, ya. Sudah ditampilkan mukjizat-mukjizat untuk bukti memang Nabi Musa itu adalah utusan Allah, mereka tetap zalim, tidak mau, tetap takabur, ya, takabur. Dari cerita berikutnya, ya rahamukallah, tentang Nabi Sulaiman, kelebihannya. Walaqad atayna Dawuda Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Walaqad atayna, lan demi yakti. Ini cerita yang kedua. Kemarin di awal sudah dijelaskan ada 5 cerita di sini. Lan demi yakti
Teman-teman wos paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu sapa sih? Ibnahu tegese putra jalare Nabi Dawud diparing ilman ing ilmu keahlian bisa menghukumi bil qada'i kelawan mutusi bainan nasi ing dalam antarane menungso setiap kasus dari masyarakatnya lah kaume itu selalu bisa diselesaikan oleh Nabi Daud maupun Nabi Sulaiman. Kedua-duanya diberi keahlian seperti itu. Orang namung iku khususnya Nabi Sulaiman orang namung bisa memutusi masalah wa mantiqit thairi lan bisa ngerti ucapane manuk. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono qadha mantiqit thair. Bahkan beliau bisa mengetahui kaya wit umpamane maca tasbih itu tahu, yaitu Nabi Sulaiman. Nabi Daud kan mempunyai putra jumlahnya 19 putra Nabi Daud. Aja mbayangke siki ya langsung iki wong paling anake loro bae wis diomong cukup ya. Zaman dulu Nabi Daud putrane pira? 19. Sing paling jos gampangane putra sing asmane Nabi Sulaiman. Mergo liyane ora ono sing dadi nabi sih. Ya. Paling jos gampangane. Ora namung jos dari sisi diangkat dadi nabi, kelebihannya bisa berbicara dengan binatang. Ya. Nabi Daud yuswane sampai 100 tahun. Nabi Sulaiman lebih lagi 50 berarti 150 tahun. Lah antara Nabi Daud karo Nabi Musa, mau kan cerita tentang Nabi Musa, iku jeda ya jedane 569 tahun. Itu baru sampai Nabi Musa maksudnya. Ya, jedane. Terus Nabi Sulaiman nek cara dihitung tekan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedane 1700 tahun. 1700 tahun iku jedane. Luar biasa Nabi Sulaiman ya. Nabi Sulaiman iku lagi lenggan karo apa? Ya cara ikune mungkin bahasa kene penasihat spiritual apa pilah ya. Ono karo sapa wae ya bisa wae. Nek ana manuk muni apa iku ditakoki, kowe ngerti kayak ngomong apa? Boten. Nah, ini pernah di sini diceritakan ana manuk hudhud. Ya. Hudhud muni. Ya munine hudhud piye lah, ya. Lah wong-wong sing nang sandinge Nabi Sulaiman takon, kowe ngerti hudhud iku ngomong apa? Ngomongnya jebule Nabi Sulaiman nyerangke ngomongnya hudhud iku innaman la yarhamu la yurhamu. Wih, luar biasa. Wong kok orang diwelas ora bakal diwelasi. Ya. Ternyata omongannya manuk bagus-bagus ya malah ya. Ming kita ra mudeng masalah. Iki nang ana ceritane iku. Manuk apa? Hudhud iku pernah ngomong ya ngomongnya manuk ngerti dhewe tembu piye wis pokoke suarane manuk. Lah wong sing padha nang sekitare Nabi Sulaiman didangu kowe ngerti kae muni apa ngomong apa. Nabi Sulaiman ngendikane iku tadi doke ngomong innaman la yarhamu la yurhamu. Ya. Dadi wong kok ora duwe welas daerah bakal diwelasi. Pernah meneh manuk surat jenenge. Manuk surat ini burung yang menunjukkan kepada Nabi Adam yang menjadi Baitullah. Nanti Baitullah Ka'bah. Itu namanya burung surat ya. Burung surat sin sod ra dal. Nah, kebetulan burung surat ini berbunyi. Aku ora bisa nirok-nirok nama manuk, pokoknya suarane manuk ngono lah, ya. Dia takon Nabi Sulaiman maring sapa wong-wong sing nang sandinge. Kan ditakoni, "Kowe ngerti kae manuk surat kae muni apa?" Ya ora, ora ngerti. Lah, qalu la.
Qala innahu yaqulu, bahwa burung surat itu bilang ya, istaghfiru Allah ya mudznibun. Wong sing padha dosa kon padha istighfar. Ya, istaghfiru padha njaluk ngapura sira kabeh Allah ing Gusti Allah ya mudznibuna he wong-wong sing tukang gawe dosa. Menasehati lho. Saya ora paham ya. Mulane kenapa Kanjeng Nabi melarang membunuh burung surut? Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW melarang kita membunuh burung surut? Itu dikarenakan satu itu, di samping itu tadi dikatakan bahwa burung surut inilah yang menunjukkan kepada Nabi Adam yang menjadi pusat ya ngibadahi wong Islam yaitu Ka'bah. Ya, pusat nang kene anu aming maca tok. Ya. Akeh iki ya, ana meneh burung yang lain lagi. Munine wis mbuh piye pokoke iki ana manuk meneh. Jenis manuk kan akeh banget lah. Sampeyan ngomong peking tok be akeh banget nang apa Jawa. Nah ini burung di sana macam-macam akeh iki termasuk ana manuk muni terus ditakoni kanca-kanca apa wong sinasane Nabi sallallahu ngerti kae muni apa? Mboten. Kayak ngomong kullu hayyin mayyitun. Setiap yang hidup pasti nanti mati. Ya, jadi kan siap. Nah sampean mati apa ya? Mati ngasuke. Ora namung iku ucapane jare kullu jadidin bali. Ya. Jadi setiap yang baru itu pasti akan rusak. Jadi luar biasa itu. Ya, Nabi Sulaiman ya tahu betul ucapan-ucapan dari binatang. Kelebihannya mau ya dikandake bisa membereskan masalah-masalah keputusan hukumnya orang pernah ditolak gampangan. Ya, bisa ngerti ucapannya manuk dan yang lain lah. Waqala lam alif berarti tasniyah. Waqala lan ngendika atau ngucap sapa Nabi Daud lan Nabi Sulaiman syukron krana syukur lillahi maring Gusti Allah ngucape alhamdulillah. Ya, nek sampean duwe apa kelebihan ya, kelebihan kalau bisa ketika umpama dipuji oleh orang ucapkan ini ya alhamdulillahilladzi faddalana. Ya alhamdulillahilladzi faddalana. Ucape iki insyaallah ora dadi wong sing takabur. Wong sampean sadar bahwa kelebihan yang dimiliki oleh kalian itu murni fadl sangka Gusti Allah. Iki ucapke iki. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi namung milike Gusti Allah alladzi yazat faddalana kang utamaake ngunggulake ya kena. Sapa alladzina ing kita diparing keunggulan bin nubuwati kelawan sifat kenabian. Satu, itu keunggulan tersendiri. Orang-orang ya dari berapa triliun, berapa itu manusia sejak Nabi Adam diutus ya menjadi atau menjadi khalifah di muka bumi ini sampai dengan akhir zaman beliau Nabi Daud dan Nabi Sulaiman termasuk orang yang dipilih oleh Allah menjadi nabi plus rasul. Itu kan kelebihan ya. Kalau itu bukan kelebihan kan kabeh wong bisa ya, mungkin diberi tapi enggak ya. Tidak cuma itu watas khiril jinni lan bisa ngereh jin. Jin bisa diatur Nabi Sulaiman khususnya ya. Wal insilan menungso. Wasyayatini luar biasa Nabi Sulaiman. Lan pira-pira setan. Nah, umpamane wong lah ya, wong biasa itu mungkin bisa ngereh, bisa apa ngatur jin, mungkin masih ada yang bisa ya. Kayak contoh zaman saiki mungkin ora patya akeh wis. Zaman biyen, zaman aku cilik isih ana wong ngomong hi kae ya, duwe tuyul. Kuwi sugih banget kerja ora kon duwe duit akeh kan ngingu tuyul berarti bisa ngereh tuyul ya. Tapi kalau ngereh kok setan rungono ceritane nek kawit zaman biyen tekan saiki rungono ya. Anane namung Nabi sapa?
Sulaiman. Luar biasa ya. Menungso sih direh gampang banget saiki. Asal duwe apa atusan kebek sene kayaknya ya gampang wong direh ya. Kayak batak gawang anak. Gawa batak gerobak nyeh takwai atusan 6. Nah kira-kira kan gampang direh ya. Itu tapi kalau setan kok bisa direh? Ya namung Nabi Sulaiman. Ngungguli ngalahake ya ala kasirin ing atase kebanyakan min ibadi saking pira-pira kawulane Gusti Allah al mukminina kang mukmin kabeh ya ngalahke kabeh. Luar biasa ya. Wa warisa Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nasu 'allimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai' Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Wa warisalan maris sapa Sulaiman Nabi Sulaiman Dawud ing Nabi Dawud. Jadi dari putra Nabi Dawud yang jumlahnya 19 yang mewarisi menjadi nabi plus rasul cuma siapa? Nabi Sulaiman. An-nubuwata tegese marisi ing kenabian. Wal ilma ilmu bisa memutuskan masalah. Duna baqi auladihi ora nek sekarine pira-pira putrane Nabi Daud. Ya, luar biasa itu. Waqala bahkan bisa dikatakan Nabi Sulaiman itu melebihi bapake. Yaiku nek Nabi Sulaiman bisa ngobrol karo binatang. Nek sampean sing wis ngaji taklimul mutaklim yang dilakukan setiap malam Selasa Adi tidak dianggap karena Adi mengikuti. Ayo. Aja tok kae tok lawe apel ya. Ayo. Mesti kelalen. Sing paling hafal Fajar ana kei. Apa kelalen? Kelalen jebule. Ayo. Kelalen bi abi iqtada atiyun fil karam wa may yushafi'a bahu famadha lam biasane wong ngono ya lho ketok banget yakin temenan. Lah ya iki Nabi Sulaiman bahkan melebihi bapake malah tambah ora zalim. Wong imbang ben ora zalim. Ya upamane Simbah Iqbal bapake dadi guru. Lah Simbah Iqbal kok terus dadi guru ya pas ngono. Tapi nek Simbah Iqbal dadi Romo Yai plus guru, luar biasa itu. Ya umpama itu ya, itu jenenge ndak zalim. Ini gambaran Nabi Sulaiman sampai melebihi ayahnya, yaiku kabeh fadhole Gusti Allah supaya ora takabur kabeh-kabeh umpamane sampean kok ya umpamane si Bapak Zidan saiki mungkin duwe santri 2000 sana ya iki ya. Ya 2000. Kok Zidan duwe santri ngasih 3000 wis iku. Ya umpama ya, kudu 3000 rupiah. 3000 jumlah santri umpama ya. Umpama. Ya aja terus takabur. Lah senyong sing dadi kiai ya wis mbok belang. Nah, mulane malah sampai merendahkan ayah umpamanya ya naudzubillahi min dzalik. Ya, iki luar biasa. Kelebihan putrane Nabi Daud yaitu Nabi Sulaiman tidak cuma mewarisi Nabi Daud berupa kenabian, ilmu bisa qadha bainan nas, tapi juga mempunyai kelebihan bisa berbicara dengan iku sing genah. Waqala lan ngendika sapa Nabi Sulaiman titik loro ya ayyuhan nasu he eleng-eleng menungso olimna di paringi weruh sapa ingsun ya
diajari sapa ingsun, diparingi ngerti sapa ingsun mantiqat tairi ing ucapane manuk. Fahma aswatihi tegese paham pira-pira suarane manuk. Ya, sing kaya mau tak critakake lah beberapa burung yang kicauannya diketahui apa yang diomongkan oleh burung-burung tadi, ya. Beberapa jane akeh banget ngene ceritane manuk-manuk apa wae ya Allah, akeh banget jenis manuk akeh pol, ya. Ana manuk tawus, ana manuk hudhud, ana manuk surad, ana manuk taitorji iki jeneng manuk jan angel temen, ya. Terus manuk apa meneh iki? Ya. Bulbul, manuk bulbul ala mbuh. Ya. Aku ngertine manuk peking. Ya, manuk peking, perkutut, darak. Iku bae aku paling bisa paham ucapane darak mungkin nek sing lanang wawakur karo sing wedon. Wawakur maksudnya apa? Kencok. Mudeng. Maksudnya mudeng mesti faik malah mudeng. Nek ana dara lanang merek sing wadon boleh muni wak-wakur apa maksudnya? Mudeng malah ndek, aku malah ra mudeng, Ding. Lah iya. Tapi sing kena sebenarnya orang sudah sedikit tahu lah ya bahasa-bahasa binatang. Cuman ya sedikit tok. Nyatane ngundang kucing bisa pus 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 itu berarti kucing nek diundang aja diundang heh ngene ndak bisa. Harus dipanggil dengan tadi pus pus pus. Oh nek ngundang kucing pus pus. Nek sampean jajal ngundang dara pus pus gelem gak? Nek gak gelem ku apa? Tutu ngene ya tutu ya. Anu wis ana patrapane iku sing maring sapa apa Nabi Sulaiman ya. Aku ora ngerti yakin temenan iku. Lah iya kok iso ngerti sing marai sapa mbiyen? Jajal apa Nabi Sulaiman ya sing marai. Ya. Luar biasa iki. Nabi Sulaiman pancen diajari ya bahasane binatang manuk iki. Paham suarane manuk ngomong apa. Wa utina lan den paringi sapa ingsun mingkul syai'in saking sekabehane swiji-wiji ya tuk tahu kang diparingi hu ing kullu syai' sapa al anbiya pira-pira nabi apa yang diberikan kepada para nabi itu beliau juga diberi ya tapi tetap kalah karo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora Nabi Sulaiman ra diwehi kitab suci Al-Qur'an ndak ya wal muluk ora namung anbiya wal muluk lan pira-pira raja ya beliau juga diangkat oleh Allah menjadi seorang raja. Inna hadzal mu'ta sak temene ikilah sing diwehake meng Nabi Sulaiman ikulah huwa yakti utawi hadzal mu'ta iku al fadlu anugrah al mubinu kang nyoto. Maknane al bayyinu tegese kang jelas al zahiru tur kang telo ya wa khusyira li Sulaiman wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika